Telu tok nggo liwat ijen wis gendhiyek. Sri Uning. Nggih to, Pak? Menika Sri Uning mangke Mbak Ayu bajing loncat. Nggih. 250 2 lagu. 20 kur bajinge tok. Ora nesu. Ora Tambahi piro kuwi? 10.000. 10.000 iki bajing rande buntut kuwi. Aduh. TKT Puskesmas wis 10.000 wis Sesuk nek kenal meneh nang kono nang ndi? Nang Sumatera. Pak Senole kendalang meneh nang ndi? Sesuk rada tambah. Nggih jenengan nanggap kok. Ya iki Pak tobat iki. Nggih nek pun tobat mboten napa-napa. Kalau 10.000 tin.